Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduwuha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitur. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbih. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakhorna tegese naklukna ingsun utawa gawe lilah ingsun, gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ar-riha ing angin. Dimaksude Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin kelan nekdirna lafat tashirin. Dadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman ar-rihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa ar-rihu. Yen qiraah kita riha nggih. Wali Sulaiman ar-riha ya. Ghudu kang utawi perjalanan isuke rih masiruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk utawi minal hudwati saking esuk sami ghadwah bi makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun niku padha karo perjalanan sak wulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 itu berarti pinten jam, misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam, 5 jam itu sama dengan perjalanan normal pinten 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha tegese perjalanan sorene reh minazawali sanging zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun sak wulan. Masiruhu tegese padha perjalanane sak wulan. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer iku kena diatur. Azabna tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal kitri ing napa iku tembaga no ainal kitri ing kahanane tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis gak usah geni ora usah air raksa gak usah kimia niku pun niku. Tapi aja darane Sulaiman jaduk mboten dukun saka ngono kok mukjizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa tembaga. Fa'ujriyat salasata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa'ujriyat mongko den lakokno apa nuhas. Salasata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma'i kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis tengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Jadi artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Bon niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku no. Apa ya? Enake di manane apa? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin? Sama mana jin? Apa kan jin ya? Koncomu apa? Apa jin apa? Oke, apa mana nih? Apa maksud apa jin apa? Apa gitu, Pak? Jin. Oh, iya ya jin, jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minasyayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon Aladin. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah
Satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, atine sampean bahasa Arab apa? Kolbun, kolbun itu maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge dikolbun. Napa? Dikolbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge dikolbu. Nah, berhubung ati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon rungokno ya. Buat ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ono surat nopo jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kowe kok ora? Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono ae. Setan mbek jin hubungane iku turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawar kok sembrono ya. Mergo ora tau akad nikah wae apa setan mbek jin hubungane apa Mas? Gak ora tau ya. Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa Allah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayaknya ngaji di bodonan itu setan, atau agama itu setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan, kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonirrajim, terjemahannya ya. Lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, kenapa? Kayak asu itu, sing darane asu be. Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga gerek wong ngakal wasu. Nah, itu risiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari itu. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadhil ummah. Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih dajjal hadil ummah. Jadi sih dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jati diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Lah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Rai ini Mustafa bahasa Arab ya? Enggak, rai lho dasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa muwal dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah. Rai ya wajah. Barang ning ngarep ya wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubel ya apa? Lho mboten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso sih. Ya mergo nggo guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri.
Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus mana kok Fauzi mau? Ya. Ya. Lah mau dubura kulli sholatin hadis iku setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 piye? Walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknanya kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihi lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihi lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa tuh? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Lah sing angger ngrusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Jigoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah, itu yang dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ora iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir, wongnya cerdas. Mat, nak ana wedhus mati, sing mateni sapa mat? Nah kaji Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh, mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil, iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok pisan. Yo iso goblok. Ngono jare balam mek rotok langit ke ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah semane jare situ. Oh setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing daden agama iki kacau mok saking pinter-pinteran silat napa tidak. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi sekira seneng, prihatin terus, gak dijawab aneh kan bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung ngobrol prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas jujur bukan bareng-bareng wong bingung yo. Bener di. Bener di. Hah? Lah repotnya omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam
sing enggak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasamansu. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasamansu. Ben kira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi bi afahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusyuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusyuk ra iso mikir. Akhirnya dia iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo? Ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cah cilik pokon ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis ra wayahe ngombe susu? Wis ra wayahe ngombe susu. Cah cilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora, wis tuwek bojo dulang." Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan-jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak-balik. Lha iku disebut wa idza badalna ayatam makana ayah, terus dikai jumlah muqtaridah wa wau a'lamu bima yunazzil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi ku napa? Gawe ketetapan hukum terus getun atau ngevaluasi kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali. Kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi ku repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh nambah angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sedigo modal lho apa. Bar ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cah cilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng tuwa. Buarno jorokno, tuwa kok yo apa? Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan? Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene apa? Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan, sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah, itu terus dadekno saya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa alaiha. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampean juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk, hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya setan. Nah itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusia. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim tak jenenge iso diganti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane Kanjeng Nabi tau marahi donga kowe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki kowe diwari auzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo apa? Mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan jeri wis habitat apa gak? Saken gak?
Kromosone padha gak? Tidak mikir, wah ini waduh dijak wiridan Mustafa yo seneng. Jak wiridan mlebu swarga seneng. Jak mikir mau ada pokoke. Apa Mas? Jin wis setan itu habitat gak? Cara gene padha gak? Kowe karo anak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan apa minduan apa misalnya jin sing terkenal lho, sing TV-TV yo. Oh, setan sing iblis. Iblis mbek setan tuwa ndi, Mas? Kowe kok ora ana to iblis? Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Mulane disebut sayatinal insi wal jinni minal jinnati wan nas. Mun saterusnya. Lumayan toh dadi ahli tafsir ngaji saulan pisan nang alim gak kondang tapi ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Fasir. Soalnya keren. Kula nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sido kiri gak ada calon. Ya rata-rata nggih maca kitab saged. Nah teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama napa? Wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi nak manane kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asli maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan to? Dong nggih. Nggih, lha muni nggih bantare ra karuan nggih. Mustafa ngenyek wong pengang. Iki kasusno pelecehan itu. Ya iki pencemaran nama baik. Iso dikasusno Mas. Pengacara mbok nyek iso dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Nah, tapi ngacara nong soleh dosa gede ya Mas. Menjara nong soleh dosa gede ta cilik? So gedung Mustafa soleh ngawur. Kowe salat ping 1000 mbek Mustafa pisan, ganjarane agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah sangking jin, man utai wong, yak malu kang nglakoni sapa man benedehi ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, ya aja ning Sleman lho, awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ono wis darani jare sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasak-pasak wong Sleman. Lah anak turunan Nabi Sulaiman sugih. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kalau Rian tuku bukune mergo kakean wong takok. Kakean wong takok akhire duwe bukune. Ora delok. Apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk cek nemene. Ya Allah ya dunya. Berarti nak ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ono sapa? Ono Nabi sinten? Sulaiman. Berarti sabak won ning ndi ono sapa ya? Terus Bilqis iki. Ratu Boko. Subhanallah, subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Aja geman kang percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman iku wong Palestina, bapake jenenge Daud. Aku ora aten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kok kula di kanca cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Kan jare karyane kan ning ndi?
Wis aja percaya Kang sembrono iku jelas ora wis. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu lah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi aja percaya kok yakin ya Nabi Sulaiman wong ndi? Palestina. Nabi Dawud ya wong kono lah, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge ya ganteng rada pesek ya pokoke ketara lah. Ngono kok ya ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ora sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kowe. Lah efeknya udah didi yo. Sembrono, maksudnya ngelamun ya ngelamun, cocok temen-temen. Efeknya udah didi kan. Lah dekne ora mikir kok tunggale ngene. Pancen wong nak alim ora mikir cara. Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih apa takok medis tak takok. Mun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok ya, nah kasus di Indonesia itu cowok jadi cewek ya, ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini, Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takoi, kamu sanggup nggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan fala yuhayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir, malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim tuh orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Wong dene aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, "Ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib." Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul ora kan? Jawab kan? Enggak kira-kira. Tukul. Loh, suruh seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya enggak menerima. Tetap tukul Mas ya. Terus rokok kasihku tetap salat ta ora? Cara Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh itu yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira nak mesti operasi ganti kelamin, itu tetap juga itu kalau Mas, itu kalau gini, tuh. Ya saya misalnya walian. Cawe wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Ora cidel mlayu ta ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran.
Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takoki. Misalnya tengah-tengah imam terus head, kowe sing nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah iya aneh-aneh kok. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rukun bahaya. Gak makmume do rukun misalnya. Makmume mustofa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat head, kowe duwe solusine? Enggak punya, Gus. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu hek. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora hek. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau babe kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Boyo mikir, ngan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ya ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang oleh dikon baturi lunga oleh. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat tuh, wedi. Nah sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ono budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunnah. Mulane ana wong ayu kok dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kok nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunahe pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iku soalnya ora normal. Terus didukono repot wong soal ilmu ngene iku repot. Kalau baleni malih Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu watik. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki digenti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus misalnya. Pinus apa kan seroti ahli apa kan? Barangnya wong lanang jenenge kan. Bani seroti berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke bab ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham ya segala maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Allah Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Bon kalau terus no. Ya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Naratu Sabah ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Sabah ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobo. Sembrono tenan. Wa minal jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bene ate ana ngarepe Sulaiman bi Rabbi klan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese klan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong yazih iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lahu bitaati lahu maring man bitaati klan taat ning Sulaiman. Artinya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nuzikhu mongko ngicipno ingsun hu ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min adabi sairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan tidak ono fit dunya ing dalam dunya bi ayat ribau gabare ento mukul hu ing jin sapa malaikat bisa ten kelan pecut minha saking nar
Durbatan kelawan pukulan takhriquhu kang iso ngobong apa durbahu ing jin sing yazih minhum an amrina. Sing jelas ngaten nggih pokoke mukjizat iku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman, tapi sakniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lalu krana Sulaiman, mak ing apa wae sau kang ngersakno sapa Sulaiman ing ma. Min mahariba saking gawe pira-pira gedung, abniatin tegese pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Yusatu kang iso den unggahi apa ilaha maring abniya bidurjen kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan, di pekerjaan kon gawe omah napa? Tingkat. Orang bayar wae dek. Kan kalau UMR napa? Kalau napa? UMR penak. Wa tamasila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara iku. Tapi ora pornografi patunge. Jam timsalin de lafat tamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo seen saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseen kan perkara liya. Suarin tegese pira-pira patung minuhasin saking tembaga wazujajin sangka napa jeneng kaca waruhamin lan sangka batu ruham batu-batu pualam. Lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman iku haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Dadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone putih. Borobudur mboten. Sing jelas mboten Borobudur. Wajifanin nan gawe jifan, gawe napa nampan. Jab ujaf natin gawe nampan singkal jawabi kang kaya telaga, kaya napa? Kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam. Gubedi. Jam ujabiatin jamae lafaz jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya tamiu kang kumpul ala jafnari ing antase nampane Sulaiman sapa alfurajulin wong 1000. Ya kulo namangan sapa alfurajulin minha sangi jafna. Dadi nampane kena go mangan wong 1000. Terus wa kuduren gawe pira-pira kendhil rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kode kudur rokokamu tapi pira-pira cagak. La tataharoku ora iso obah apa kudur ana makine sang pira-pira nggon-gone kudur. Dadi menape masak, kowe ku kodile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke ruwet. Wis ora usah duwe wis repot kabeh. Biryane ana ing Yaman. Ya satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami lini kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih ngoten. Wong kabare bojone pira? 1000 pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu pira? 99 mes 100 ya 100 akhirnya. Terus Sulaiman pira? 700 ta 1000. Bojone Sulaiman. Terkenali pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenali bojone? Pira? 1000 ya? 1700. 1000 ya? Kula nate cerita teng Rogen bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan Gus. Mergo ngitung-ngitung. Nak sedina pisan kan 300 swidak itu setahun ya. Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, serap sabuk bayang ngono. Tapi lumayan gua khayal-khayalan bojomu sitok dadi. Ini Nabi Sulaiman cerita wong kuno kan. Tapi ternyata itu masih kalah loh dengan cerita-cerita versi Cina, raja-raja Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina di situ. Berapa ribu. Ngeri tenan iki. Serap sabuk bayang dong. Wa kunalan matur ingsun, ikmalu nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud bi taatil lan taat Allah syukron krana nyukuri lahu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa kulan niku sithik banget men ibadi sange pira-pira kaul ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Maknane syakur alamilu tekse kang nglakoni bi taati lan sang ingsun syukron krana syukur li nikmati maring nikmat ingsun. Falama kodena mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala asahu ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jen-jen gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu.
Nabi ya keramat, dadi kapundhut tetep ngaten. Nah, kowe mati ya geblak. Ora keren. Kok iman hale ngadeg ala so ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyongkone jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni. Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki ora. Mulai ora mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti piro? Setahun. Hatta akalat sing mangan apa al ardatu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman maitan hale kapundhut to mayitan hale kapundhut. Jadi dalam masa napa? Setahun. Mau pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno hum madala ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane napa? Napa? Rayap. Utai lafat dabatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bilbina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al ardo tau apa napa? Oh manane rayap utawa teter wis pokoke bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nek sing ning ngene kayu kok. Apa Mus? Teter apa sih? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Yes pokoke bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min saatahu ing tongkate Sulaiman bil hamzi wa tarki bi alifin min saatah. Nak kira iki to nganggo hamzah napa min saatah. Asau tegese tongkate Sulaiman di ana krana sak temene asau iku yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa yuzaru lan den gawe nglarang apa biya asau. Aja mengkono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gayanan tok sih. Dadi nek didelok donya iki ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Dadi donya iku ora rubah, wis pancet, wis pola-polane ya pancet. Falamma kharra. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian. Tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane goleng sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljinnu jin. Ing kasafal kese kabuka lahum kedhe para jin apa ansune kelakuan mukhaffafatune annahum. Satemene para jin lawan lamun ngerti sapa para jin al-ghaiba ing barang ghaib. Wa min hulani ku setengah sange al-ghaib mau te perkara ghaib kang ghaib pemanhum sange para jin min mauti Sulaiman sange matine Sulaiman. Malah bisu mongko ora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al-muhini kang muhinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Lidzanihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut goleng jin getut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ro. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adabil muhin. Jare ro barang ghaib jebule ora ro. Khilafadzoni mahali berbedani congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang ghaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngeten niku pun titik nih. Wa ulima lan den kinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Klan ngitung perkara akalat ingkang mangan hu ing ma apa ala rodatu apa napa jenenge niku? Teter utawi napa? Rayap. Minal asal saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman. Dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Jadi wong dhisik wis seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan entek sepira. Lah iku diitung pas enteke tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung.
Ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita nggih. Sulaiman niku anake Nabi Daud. Rungokno nggih. Sulaiman bin sinten? Daud. Daud niku angsal kerajaan niku lewat kompetisi. Ya, jadi Daud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Dados riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ana sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Daud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Daud. Iki rungokno tenan ya. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Ilmu. Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak secara hukum iku oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik, mok nuruti digawe gampang. Mulane aja takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk bahaya iki. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Ning rungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman niku fafahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Ning rungokno. Ning bab mahkamah, bab keputusan niku Sulaiman luwih pinter timbang bapake. Kula baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern iku barokah Nabi sinten? Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lho ya mau misalnya kayak tongkat komando iku ternyata dhisik Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saiki diterusno. Singkat cerita begini, terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita izyahkumani fil harthi itsna fasad fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasane wong nak terlalu khusyuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman ora rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Zuhra dan Kubronus, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya nak cilik kan raine kembar, Mustafa Berukin cilike kan padha imute. Bareng tuwek beda, sitok kriting, sitok jenggoten. Tapi cilike kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa Berukin cilike kira-kira. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Dia lagi lahir, Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh, mirip tetep. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Daud. Adike sing Zuhra, adik ku Zuhra. Matur Nabi Daud, yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Daud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya dia ini harus saya ngaku, istikekno kok repot, oh. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan nopo. Niku diputusno menang kula Zuhra. Muga aku hakime ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah Nabi Dawud itu ya kok apik. Ya nek ono baleni sidange. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo jadi banding. Iku pengacara bulet. Tapi sunah ya bulet, ra bulet ra pengacara. Muga sepuro pangeran ngono ae. Aku ora tau nyingkat lho, Do. Jare masih wong do nyingkat pengangguran satu, aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong ya mergo anut wong. Dibaleni neh. Bareng dibaleni Sulaiman nggo peso, mlane jazab yo nggo pedang. Ape mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua.
Nangis sing gede, sing kubro nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang ae. Pas anaknya dibagi loro tenang ae. Kuwakake nangis jerit-jerit. Pun niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae. Keputusan dikekno mbake. Iki jelas ramboke. Wong anak pit sembelih kok tenang iki nak gak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikologis. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ranti jiwa keibuan. Artinya dene hakikate ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sange histeris ya wis tak kekno adikku. Sebutuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasane rada edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng Nabi Daud itu ya rada wah repot tenan. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kalau nu diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud, barang dicelok kurang ajar Pak. Buatan niku meteng paling diperkosa asu nih piyambak, diperkosa asu. Asu itu anjing. Napa? Anjing. Ya wis ngono tok. Ya wis nek ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar saya. Warang Nabi Sulaiman krungu. Apa bapak keputusane? Nggih pun jarene sing perkosa asu nggih pun. Terus Sulaiman Pak, ini harus diulang pengadilan. Baleni Mbak Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Baleni dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok elek Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ya wis diselikno neh, gak dibalekno ning wong sitokene celok. Abang. Wis buarang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono semuni ping ora roh, pokoknya akhirnya aku 4 tuh. Kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Sing 4 apa Mas? Loh, iya tahu nih mulai pokoknya. Ora ya sebab putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget. Wes bareng-bareng aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi, bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Daud percaya ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi itu asu. Dene raro Nabi Sulaiman dibuli di garap. Sita-sita mau ngono kuning abang. Apa mau cerita? Lorek ya sauni-unimu kok pokoke. Wes bareng dipisah terus lagi di sidang bareng. Ki mau muni apa? Ireng. Ki mau muni apa? Abang. Goroh Pak wong iki. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Saiki kan cerita akhirnya ngaku bahwa kita-kita ini yang saya maksud fafahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ya ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong atau metu kok kamar terus sampean iktikaf ning masjid terus takoki hukum yang gloyor. Takok hukum be ulama sing mutolaah terus mergo iku bidange. Aja kok. Nah, menen ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, pancen dene tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong soleh, tapi aja takoki hukum. Makanya masyhurin Ahmad bin Hanbal iku apal hadis iku nak dimot onto iku ora kuat untane saking aki. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad ku nyucuk nak ambek Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i ku nginep nang omahe Imam Ahmad bin Hanbal.
Mangkal ini. Diincem. Lalu jelas turu Imam Syafi'i. Udah ini roh abai tak bengi sholat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar sholat isya terus wudu terus turu. Disediani banyu mriyen ana jeding dadi dhisik anggere orang saleh mertamu disediani banyu sabak ben nggo tahajud. Gak dicekep blas. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu terus lungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar, lungguh ning mlebu metu ra salat terus turu. Wah, isuke gak trimo. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucup, kula nginceng udah begini mlaku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucup ku alasane opo? Sesuai Imam Ahmad yo masuk juga. Enggak ngono tenan guruku. Nyangka Imam Ahmad itu ya gak wani kan ndek nginceng guru wis dagep tahajud ngono. Akhirnya takok. Sesuai Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya iku. Akhbaratni binti annaka kada wa kada jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari Imam Syafi'i. Aku itu di pertanyaan fikih swidak telu. Tak angan-angan lagi ketemu selawe. Lan aku mlebu terus keturunan. Ya, akhirnya terus masyhur Ahmad Hambal ngene semua naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim cek luwih apik timbang ibadahe wong bodho. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan dibaro. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat ta lho kowe kok dadi setan ambek malaikat kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ora godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot iki setan sing digodho iki sing turu mergo sing salat iku salah artinya nak salah wis keben ibadah salah ora ditampa pangeran nek iki tangi kok bener sing salah mulane ben tetep turu mulane kita ora turu berarti gaya wong alim paham gitu. Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara apa? Perkara. Dadi hukum iku benten. Nabi Dawud tuh masya khusyuk epot. Dekne nak wis salat iku nganti suket riyen kan mboten enten kram. Suket iku iso tukul. Kaloe Nabi Dawud saking khusyuke. Nak nangis nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mau mlaku. Tapi dekne nak masalah hukum luwih cerdas. Malah disebut fahamna Sulaiman, bab hukumah itu pinter Sulaiman. Dia mau, dia nak ngukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten Sulaiman. Doake lah cara wong. Lah. Ya melane benten, melane wong iku kabeh di fadl dhewe-dhewe di kelebihan apa dhewe-dhewe. Takok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusyuk ora karu-karuan mbok takoki. Lanang wedok sepundi bagian ning bapake mun mati, padha-padha anak. Ya sembrono ngawur cara Quran di Zakarim Sukhatil. Saya sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu nyeritakno. Dulu itu ada orang debat ya. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedanya wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sementing ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapi wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas iktikaf ning masjid. Pas iktikaf ning masjid, pemujine wong loro mau sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan jane. Ini uhibbuka, aku seneng kowe, mergo ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud wis bebas wis tak ridani." Langsung muni, "Ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat." Mergo dibodoni wong mau, wong loro mau. Wong sing bedok bela wong alim bener aku toh wong bodho. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ana napa? Wahyu bodoni kok ngandel. Terus ora salat atau tahajud. Wes. Bari kowe saiki tes nih, marani wong alim pas mabuk ning masjid bisa. Wis mabuk ijek ning masjid. Wes. Ngambeng tembok meneh, ya fulan, ana rebuka aku pengiranem. Mbok yo istahyi min, mbok yo isin mbok aku wong kok amen maksiat wae. Aku iki pengiranem, wong kok amen maksiat mbok yo isin mbok aku. Mek pedang. Ya fulan, uklimukal ana rabbak. Kowe fulan tak ulang pengiran iku sapa? Pengiran kok bunga-bunga. Untung ora kecekel. Artine wis mabuk wis eling nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok kaya raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedak. Terus lho bener toh wong alim mabuk wis cek waras Mas.
Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampai di Bali ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cah wedok tersinggungan paham biasa wae. Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk tetep masalah ilmu itu dibenero sinten. Pemenang Sulaiman tentu tidak fasik ya, kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi apa Nabi Dawud sidang kon ngulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya kau mosok anak abis dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anaknya, karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Terus Sulaiman ya berarti hadalil kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Ya, disebut napa fahamna napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskinan. Ayo dong padha melarate jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya napa sendiri. Iku dekne niru Abai. Abai zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Jadi kerajinan mulai kukusan, dandang, adah napa beras niku riyen khus-khus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno dunak, didadekno apa sing digo napeni beras napa tampah. Dadi dia raja tapi enggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia enggak pernah makan illa mingkas biadi kecuali hasil karyanya napa sendiri. Mulane ngerti Nabi afdalu to'amu Dawud kana la yaqulu illa mingkas bi napa yati. Sulaiman yo niru. Kowe sugih wallahi. Mulane Nabi ku beda mek wong biasa sekaya itu makannya itu. Lah nanti misalnya kok dunake ra payu utawa kukusane ra payu ora mangan. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha-padha melarat jagongan. Terus maca tasbih bareng, asik bareng. Dunya udah di Baitul Maqdis. Pokoknya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sinten Sulaiman, dan itu hilang karena Nebukadnezar. Nah, cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah diserang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil napa? Orang-orang napa? Babylon. Di Babila Harut napa? Wa Marut. Makanya Irak Babylon itu kota yang mal'un, kota yang dilan. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Riyen kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun, fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak nggak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti itu. Jadi sing ngalahno sinten pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah mbek napa Babylon. Latus sidunna fil ardi marratan itu seperti mabana ibadalana uli baksin sadidin. Itu adalah orang napa Babylon sing dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosane gede. Riyen era Rasulullah nate mateni Said sinten Hussein. Era Nabi riyen niku nate ngeruntuhno napa Baitul apa Maqdis fajasu khilalat diyar wa kana wa'dam maf'ula saterusé. Ben sampean roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman wau napa ada kecerdasan napa fahamnaha Sulaiman. Tapi Allah tetap pangeran maringi kita adab. Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Daud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter sinten Sulaiman. Tapi Nabi Daud bab keramat Nabi Daud. Mulane Allah terusna wasakharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa ya. Tapi kelebihan Nabi Daud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Nabi Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan iku luwih detail, luwih napa? Detail. Nah, mulane wong alim ning dinggon ya rapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud ya ngono pangeran ngersakno ngono. Nak takok hukum mek wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim, biasane rapati mandi. Paham ya? Dadi kabeh ku likul lima qamin rijal wa likul rijalin apa? Maqam.
Mun kula terusno. Falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Lakot kana teman-teman ana iku lisabain kedue kota Sabak bisorbi kelawan tanwin lisabain wa adamihi lan ora anane sorfi lisabah. Nak kira iki to no lisabain nggih. Lakot kana lisabain fi maskanihim. Wa adamihi lan ora usah tanwin lisabah. Qabilatun utai lafaz Sabak iku ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiyat dan arani apa kota Sabak bismi jadin klan nama mbah lahum kedhe wong Sabak minal Arab. Sangking wong Arab ka wong Sleman jelas wong ndi? Arab. Ngawur. Wae Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masakinihim ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nak Sabak uning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman ku riyen jajah Yaman, nalono ratu napa? Bilqis. Jelas ya, ke Palestina, nalono Yaman, diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabak. Yes, alhamdulillah do iman. Awas ana rubah-rubahna, awas. Apa ayat dalatun kang nunjukna ala qudratillahi ta'ala ing atase kudrat Allah taala. Rupane ngene jannatane ana perkebunan, badalun rupane badal an yaminin sing lafat yamin wa simal lafat simat. Badalun utai lafat jannatan iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wa simalin lan saking sisi kiwa. Kiwa undi berarti kidul ya. Simal undi nak cara Jawa lagi kidul. Kono undi wetan ya. Sing kidul undi. Hah? Lah aku madhep ndi? Madhep ngetan. Simal iku berarti utara. Ya. Apa selatan? Mboten nak teng ilmu falak iku Simali Janubi. Simali iku sing Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan wae kula niku relatif. An yamini niki mulane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wa simalihi lan sisi kirine napa wadihim. Wakil lan den dawono lahum kedhe wong akeh wong ngene kulo mangan sira kabeh rezeki rabbikum sange rezeki pangeran sira kabeh waskuru lan nyukurane sira kabeh lahum maring rabbikum alama ing atase perkara rezeki kang rezekeni sapa Allah kuming sira kabeh minan nikmati sange nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak iku negara sing saiki angger wong politikus nggo dalil baldatun thayyibatu warfur wis kanthi keselen ngrungokno. Agar politikus kok cerita no? Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur kok penak. Bangunan Nabi Sulaiman wong Sleman tapi gak gampang gawe napa? Baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Nek kula waca nggih ben sampean tahqiq, awas kena percaya teori sing macam-macam. Kula waca mawon ben tahqiq. Sumiyat bismi jaddin lahu wa Sabak bin Yasuk bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma sabak ardun aw imra'atun qala sabi ardin wala imra'atin walakinna rajulun walada asron minal arab fataya mana minhum sittatun esa kanul yaman wa tasama minhum arba'atun esa kanus syam famal ladina tasamu falahum wa judam wa ghassan wa amilu wa amal ladina tayamunu fal asdu wal asyariyun wa khimyar wa kintam wa anmar faqala rajulun ya Rasulullah ma anwar qal alladina soal maksud mengal kisah Itiadu adil umar Muhammad. Intinya gini, bahwa Yaman itu, bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar, selain berdasar empirik, ada berdasar hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman, karena selain empiriknya di sana juga berdasar hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis niku bergelar baldatun thayyibatun utai Yaman zaman iku lho. Soal saiki tukaran macam-macam wae zaman iku Yaman itu berstatus baldatun yiku negara thayyibatun kan bersih. Laisa ora ana iku biya ing dalam bauta apa sibahun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku lho. Sing ana uyahe napa cara? Bumi sing ora iso ditanduri lho. Napa? Bumusin utawa bumi tandus. Wala baudatun ora ana nyamuk, wala dubabatun ora ana laler, wala burusun sepongso iku nyamuk bola apa lemut terus wae bangsane wala akrabun ana kala jengking wala hayatun ora ana ula wa yamru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing
fiha ing dalam Yaman. Wa fi siabilan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo, iku fayamu mongko mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen moro Yaman, iku balik wis resik. Paham ya? Saking sterile udara napa? Yaman. Litibi hawa iya krana napa? Baguse udarane napa? Yaman. Wis ora ngono tok, wis negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warabun ghafur. Warabun wawahu te Allah lan Allah sing mengerani Yaman niku Rabbun niku pangeran ghafurun kang akeh napa nyepurane. Terus kula nginjang mboten ngaos tafsir tapi nginjang-nginjang kula ngaos napa nasaihul napa ibad. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi.